Kak, kan ada kasih. Larake tok gembere. Gembere. Kok diinget kita. Ingetin kamerane iki kamerane. Ketok sih. Masa ra ketok? Ketok ngono kok. Lho, kowe. Asin di. Oh, kowe pengen delok sih. Jika. Oke. Wujud. Ya, dapat duit Kak saja. Ya, berarti gue kan. Sapu-sapu. Ikut direkam kono. Angkat. Dicokot kakak. Kan aja dicokot kan? Ora roro. Gak raro. Iya. Kak sih. Mana sih? Lunyu lho Kak sih sih. Putih disesar-sesar. Aja ngecek iki ya lunyu ya, Kak Nada. Aku mau berkeplere. Nang kono. Heeh. Lempel-lempel kok kene anu sih golek iya ono. Mau ono putih. Kak Nada, lunyu Kak Nada. Masa Kak? Ya Allah. Aku bisa nada kembali dah. Ada. Punya apa? Iki picingnya. Wes ucul. Masih ucul. Iki jane siji. Gak usah nyusul siji ta iki lho. Iki jane siji. Gak mau loh Kak, sing warnanya biru Kak. Iku enak iku Kak. Kan ada hati-hati kan ada ikut. Kan ada. Ojo ngejak iki ya. Kenapa? Lunyu. Gawang kok. Sini. Oh, si malah. Kepiting. Jerak. Tan.
HP-nya cekel kak, dulu kak. Apa? Dia tak kesana. Iku video, Ya cekling ngono. di video kene. Iki ya. Iku bisa kerennya kak. Aku video kak, pembolang kok disupit. Kak warna kak nada ya kendel. Berani kak Nanda. Berani. Ikan segoro sing nggon mlebak ikan iku wedi dicekel. Ha, iki. Gak ngesek enak ya. Lebu be. Gut. Kak Osi. Gut. Kak Osi iki. Make ta iki. Engko sih. Iwak petek kok. Iya. Kak nada. Ada kak. Coba toh. Ora. Curai. Master libat. Make ta kak, make kak. Iki. Wah, pani. Udah hilang satu kanune. Botol di botol gak ada. Kene kak, nyekel kak, kudune kak, dicekel kene kak. Nah, kene kak. Udah kabeh kak. Kak. Kan kayaknya padha asing ngono kak. Ya, golek kerangnya kak ya. Ikannya kecil-kecil kok. Kasih. Jalannya kayak ide-ide. Tuh, ayo anu dari ini kan. Nah, coba. Iku mesti anu waki kak. Anu kak. Kanjeng. Kan aja. Anu iki lho kan aja. Golek kertas saya iki kan aja. Gak ada. Kak, itu kalau itu boleh apa kak? Langsung dia. Masa? Kita laut enak dimakan. Enak dimakan. Ayo sulit kak. Ayo asin. Kan nempel kan? Kan ada judulnya fittingnya lihat.
Kek. Kak, kasih. Tak sedih gua Kak Nada, ayo ngebiskan kek. Jadi. Ayo. Yuk.